usah kebelang-kebelang nggih kalau suwun kapisanan nggih. Segenap panitia dimohon untuk jangan sampai keluar. Segenap panitia jangan sampai keluar nggih. Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan nggih. Kalau suwun kapisanan penonton pun usah kebelang-kebelang nggih. Dan juga diucapkan dari segenap panitia jangan sampai keluar untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan nggih. Monggo kalau tuan kapisanan. Gusti Prabu kala ingkang sowan, Gusti Prabu kala semangat kesinggung. Dasar Prabu Jelek iblis laknat keparat dan tata jal dalam main jal manusia langsung David anakmu Kocelek iblis laknat keparat orang tetap jalan gerai jalan menungso kecil saking bedai bumi kepeki jabat sabar ke mas, sabar ke mawon monggo kira mundur bolone dhewe mas eling mas tonjone dhewe bolone dhewe tonggone dhewe kabeh nggih
Rati mundur sing tengah petembak ke Rati mundur kalau suwun kanthi sanget Rati mundur Susani Pagelaran berjalan dengan lancar monggo sing kidule panggung dikai dalan monggo sing tengah peti Rati mundur sing parung ojo kangge sosok kang mania lagi aku wani setu besok wani sakiki wani Kocrek iki selatan keparang kurang toto calmo marai calmo manusia samo merah
tentrem kelawan boyo kokeong sakeno matane tikas ireng satrio hitam kucing gering sing goni kodok ijo newu pandang sewu marapi naturan trimoke Hello. Wayang Golok original. Wayang Golok original. Wayang Golok original.
pun bisa kebelang-kebelang nggih kalau suwun kami sangat nggih. Sekarang panitia dimohon untuk jangan sampai keluar. Sekarang panitia jangan sampai keluar nggih. Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan nggih. Kalau suwun kami sangat penonton pun usah kebelang-kebelang nggih. Dan juga diucapkan dari sekarang panitia jangan sampai keluar untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan nggih. Monggo kalau tuh kami sangat pun monggo wonten lebetipun kalangan kalau suwun rati mundur nggih. Monggo rati mundur. Dimohon dengan amat sangat jangan sampai melempar-lempar nggih Mas kalau suwun rati sangat kagem panjenengan nggih. Monggo. Dan yang penting sekarang panitia jangan sampai keluar nggih. Sekarang panitia kami mohon jangan sampai keluar. Nah, monggo rati mundur dipun lanjut rati mundur mau. Wonten lebetipun kalangan kalau suwun kanthi sanget rati mundur. Monggo. Nggih. Dipun suwun kanthi sanget kagem panjenengan wonten lebetipun pager kalau suwun kanthi sanget rati mundur untuk menjaga barengan nggih. Monggo dikondisikan untuk segenap panitia. Untuk para youtuber jangan sampai merekam adegan yang untuk kau jangan sampai merekam untuk para YouTube. Monggo Mas. Bayangkor original. Thank you.
anak foto jokat tungkol uripe lan ojo karep ring pepae sindunung siang kalogen impot yen pincang bakal manggikan yen tindakku kotoy pengkan mapa kini ngorong atya kongsi kata lopen iku paraning waspada yen ketana pepaya cemanggen ngiringipun bakal manggi kakak karajaan sampura kata ingkang bukti singkata ingkang sampurna mesti nanti kanjarane awet menika kantiakan abdi narti pinagdah para ini sapo narti karsa pri ya karayogane mung urip kudu ngerti apa-apa mapake ing ragane ayo lopo papalusan jagat sesramungan sapa kedini payem komonda iki mangapa
Mami aja tetana yang di dalam sana sampai ke lempar mas ya. Mohon untuk segenap panitia sabar ya mawon, segenap panitia sabar ya mawon. Yang
jangan sampai melempar mas G. Sama gue nek kemplang-kemplang, nek sih nggak ngerti sama G.